menyunyang sekorang ngajar panderangan mongso ingsun kawat dende mokat. Jelamprong kundri babu, aku Broto Senogo tumbal lilo legowo. Wis ora dadi ngopo, upomo aku mati depani marang janjiku, sumpahku karo sedulur. Wah, mati wis saiki. Wah, ah, ah, ah. Menyunyang sekorang ngajar panderangan mongso ingsun gawat dende mokan tuarso komandung eman-eman angarepolo rato irung mo kaya lahira lere poti srande polahira lere poti srande oh ladala wah ai parat urang gondro sepiro kuwi satrio ketaman jimatku Kiai Jala Sutra rampung nyawamu woi ning aku arep nyiksa karo kowe eh satrio kowe mbuh sapa aku ora ben roh sing pokok kowe aja mbacut gawe rusak iki aku bakal sowan ana ngersane gustiku. Orang resane gustiku sang Maha Prabu Dharma Wangsa. Dadi atur. Wah. Rasakno jroning beguman. Thank you.
Seje carito bulu rambatan siti genteng datar no pedote inggih puniko ingkang wonten kari pringgon dani ono nalindro gagah perkoso regu genggereng jenggereng rambut medel inu daladil anglawer tubuh kiwa didang sabluluk-bluluk tumane netro kaya sunaring singo barong waca guluh siunge sa gedang-gedang mas gedene arek monong tuwa hasta kaya taruloto yen segu kaya gluduk yen petak kaya gelap ngampar sinten jejeluing nata ingkang keparenggan dampar kencana praja pinggun dani ing nalika semono mangit angkrang dijeluk sang Maha Prabu Harimbu ingkang keparang ayun kadang kapernah Mbak Ayu Dewi Harimbi apa ciptaning dringaning griya ingkang durung kawusing lagi Eko Padma Sari Dwi Amaratani Amaratan Mitri Kawulo Kusono Catur Wanoro Rukam Panca Surabangga kanggung pinatara angagam
kuluk nyobimo kekasih karoncongnya sarponoko harinang keping sesamiran Mbak Yu, seprono seprene kue tak sawang, turu ora lali, melaku kue noleh ngiwo, noleh nengen, bareng tak sawang-sawang, kue kok oyo wong lagi kidanan, kue bloko, yo bloko suto. Mengkoto mengkondisi kadangku. Yen kowe takon karo aku bab perkara kuwi. Kowe nyawang karo aku, penyawangmu kok piye? Kowe lungguh dhewe kaya omong. Kowe mlaku ngitan oleh ngalor. Iya. Tak sawang kaya ora tajem polatane. Iki ana apa? Bloko karo aku. Mengkondisi ya. Apa mau aku metur karo kowe apa ora paring duka adiku? Ora. Mapan kowe sedulur sing tak tresnani. Iya. Wale-wale apa ya dia? Sejatine aku kuwi nembe ngimpi. Woi. Ngimpi. Apa sing dadi impenmu? Sing dadi impenku di sajrone aku nindro. Kuwi aku ketemu karo Satrio Bagus gagah perkoso. Ngimpi ketemu karo Satrio Bagus gagah tur prakoso. Iya. Bareng tak takoni jenenge kuwi Kang Aran Raden Bratasena. Wih, Raden Bratasena. Iya Raden Bratasena. Bareng tak taliti kapi permati Raden Bratasena kuwi pancen trah saka ing giri sarangan ya pertapan Sapta Arga isih keputra karo Prabu Pandhu Suwargi. Woi. La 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 la. Bratasena kuwi isih keputra karo Pandhu. Iya. Mulo kang mengkono ya dia, aku arep dikaya ngopo, aku arep goleki Raden Bratasena. Wis, mengko dhisik. Sebabe kuwi ra yo mingimpen. Sing jeneng ngimpi kuwi pinerang, ora ming siji. Ana sebutane Titiyoni Gandayoni Puspotajem. Titiyoni kuwi panggo daning jem iblis. Kuwi ngimpi wayah sore. Yen wayah tengah wengi, kui kasbut Gandayoni, kui panggu daning wah muko, ari muko. Sing mapan ono anggamu dewi, mergo kui kurang tajem, sing dadi imanmu. Lanjur sing pungkasan, kui puspo tajem, kui pasembung pasumbenan gagat bangun raino. Miturut pengendikaning Para Winasis, yen pasumpenan gagat bangun raino, kuwi bisa nemahi. Ananging, pasumpenanmu kuwi nglengkara. Siji, kowe wujude udu putri Kang Ayu. Ing mongko pernatan wis ana. Yen buta karo becari, satriya karo putri. Yen dewa karo widodari. Lah yen satriya kudune karo putri, ing monggo kuwi satriya, ha kowe becari, lah yo nglengkara.
tegese nglengkara kelakone. Batobat, batobat. Ana sebutan kodrat apa ora kena diwiradat? Oh, iya. Kodrat ya kena diwiradat bisa. Nanging pepesening Gusti Kang Maha Kawasa kuwi ora bisa. Yen pancen kinodrat keparinging jagat, kuwi dadi bojone Bratasena, kuwi ya kena. Yen sing ngresake Kang Kawasa apa wae bisa dumadi. Nanging Mbak Yu, tata gelar. Kowe kudu eling den elinga. Sing nyirnakake wong tuaku, sing mateni wong tuaku ya Prabu Trembuku. Kuwi cetha kang aran Raden Bratasena. Ora iso. Kuwi durasing mungsuh. Ora urung bakal nandur bombo ana sajroning awak. Bakal nandur satru kang bebuyutan. Patobat, patobat. Mboyo aja kaya mengkono. Aja nganti babab kuwi dadi satru, babab kuwi dadi ora apik, dadi ora becik. Mboyo sing elek didandani, upama ta biyen wong tuaku sirna nang Prabu Pandhu, mesine wong tuaku ya klaru, wong tuaku luput, mesine ora kaya mengkono. Ya wis. Yen kaya ngono karepmu, mongso bodho. Ning aku tetep ngalang-alangi. Senajan kowe ngalang-alangi aku dipalangono mlumpat, aku didadu kaya meget. Aku meksa. Weh, aja kaya mengono Mbak Yu. Aja meksa kowe Mbak Yu. Ora kena. Ora kena. Kowe dudu jodhomu ora peduli. Aku pamit arep menyang golek ya geng aran Raden Bratasena aku kudu kelakon. Wah, lantala. Wah. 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 Harimbi, harimbi. Ora iso aku nekake kowe Mbak Yu Harimbi. Oh. Ora iso. Arep boti kaya apa kowe sedulur pedotan usus. Oh. Aku tega larane, aku ora bakal tega marang batine. Bayu, tak tututi kowe, Bayu, Bayu. Wah. Ah. Wal, oi. Thank you.
Eh. Reng, apa? Pancen kalau-kalau gini muluk-muluk iki ya ora mesti bener. Iya. Jenengane wong nganggo wektu nyambut gawe iku ora sedelo. Nganggo wektu muluk-muluk niate mono yo aku ngandel. Aku mono meneng nang arep aman. Ayo iin dulang-duling tro. Eng bareng bodho saya bingung, saya bingung. Neng. Bariki mlebu apa? Bariki mlebu apa? Mumet. Hah? Wes, wes. Ya apa-apa ya, Tru. Ning ya apik kok. Yang sing jenenge seni budaya yang ngene iki kok ya. Wah, matur nuwun banget karo panjenengane Rama Kyai Muhammad Munif Ihsanuddin sakeluarga karo Ibu Fatmawati SPDI sing bengi iki aku diutus sowan rene. Wah, jan. Senajan kandhi awak ora sehat, neng aku tetep saguh mangkat lho. Wong aku iso kuwagang mayang kok. Monggo aku diombyonge karo anak putu, ponakan, mantu, wes, kanca lawas. Do teko, anyar sing ora kenal teko, wadah. Jagat wetan, jagat kulon, kumpul dadi siji. Eh, Kang Babar? Apa? Kena mabok ketua kok susah? Ya ora mumetkan ngendi enggane lah. Nyawang pating gentawil, pating gentayang. Kahanan sing apik banget. Maksudnya? Jajal ngono dipikir. Seni budaya wis pirang tahun pada pating kelemprek nang omah. Aku mangkat nekat kerewangi nyolong-nyolong. Kowe tahu? Ninyong nyolong-nyolong pegawaian dong, ora nyolong apa-apa. Aja. Nyambut gawe, setengah wengi bayak, jang ngomong-ngomong karo tanggane. Tahu? Tahu. Anu pak sejam awon, nambung ngomong karo tanggane. Sing penting janur kuningnya di seberak bar. Ya ini malah udah ke duit wis. Tinimbang sing pating kejubruk kaya kaya wis jadah. Gotot kawit wingi nganti keberinget. Tekan gone, wis. Dilalah. kanca-kanca siap. Siap lah. Sing ora siap kok napas ya reng aja. Aku rakoe kudu bisa tak. Oh, aku gareng lawas kak. Wah iya. Aku karo kowe iki wis anggape pitruk sing Petro wis lawas. Nolo gareng kuno. Caro bawur bodol. Oh iya. Ning nyong ya sih mengucapkan syukur alhamdulillah dene aku sih bisa menangi zaman ke zaman. Wong zaman aku dadi dalang bawor ya akeh sing nanggap tinimbang dalange temenan temenan aku nyong kecilik wis payu lha siki sing nanggap ora ana dalange pirang-pirang. Ya, mulanya apa? Saben dalang pasang baliho. Wih, ya bener, ya. Ya bener, nang apa sih? Masang iklan gue rasa salah. Wong pengen jadi bupati, pengen jadi DPR, pengen jadi presiden, masang iklan. Sedublah. Donge dalang pada masang iklan nang perapatan. Konaring pemandian. Masang. Kowe ora Kang? Ora nyong dah. Is kaya iki bae. Ya mbok menawane pementasan ki nggo miwiti bedah alas mertani sesuker sing anane nang budaya mengko bisa rampung
disengguyung karo panjenengane Romo Kiai. Jadi ya isa ora-orane lah diparingi berkah kaya iki. Heeh. Apik kuwi ya, Kang. Oh iyalah. Urip nang dunya iki pancen tak pikir-pikir kaya ya angel, ya ora. Ya abot, ya enteng ya, Reng. Abote iki nggon ngendi? Entenge nggon ngopo? Hang cara tembunge wis ana. Senajan abot nek gotong royong iso enteng. Sing senajan enteng ming disangga dhewe ya abot, ngono. Iya. Hang mancen jenenge wong urip semene oke. Iki lho, gamelan wayang iki nggambarke wong urip to. Boyom. Kenong beda karo gong. Gong beda karo saron. Wis beda kabeh. Ana prunggune, ana wesine, ana kawate. Tabu bareng kepenak. Kowe. Kuwi wae, kuwi jenenge gamelan. Gamelan. Gamelan iki ora prunggu kabeh. Ana sing crito, "Wah, gamelane kaya prunggu kabeh." Ha kurang andel. Gamelan ana kayu, kendang yo kayu. Iya ya wong ming kayu dibolongi disalehi lulang kiwa tengen meni janget. Soh, weh tabuh kowe iso kepenak. Ayo. Pancen yo ngono. Jenenge kemajuan ing jaman. Biyen awake dhewe iki ora ngene lho. Tenan, ora ngene awake dhewe. Ngalami sing ora-ora. Halah, tanggap nang kali puru mlaku, weh coba bayangin. Tanggap kali kemong mlaku, tanggap krakal mlaku, wes monggo digawa kabeh gamelan karo wayang kelire keri, coba bayangin. Tahu melas banget ramalajan kon iki mah susulna mah kelire nusulna komong kali buru mlaku. Iya ya wancan. Kalau semono ning ngokeh wong nanggap, rekoso ning ngokeh wong nanggap. Saiki apa-apa mobil apa-apa motor mrongos. Haning ya ora wong jaman mengko ora ganti. Ya ora ngene terus no. Ya mbok menawa ora. Heeh. Jan. Satra pangembating praja. Gege ngomong apa? Wah, Jan. Aku mau seneng-seneng sore. Wah. Seneng rasane atiku. Wah, wayangan bengi iki mligi hiburan. Koleren ngombereng, heeh, serak banget tak ngombe sithik. Aduh, rada semriwing iki. Wedang jahe sayange adem iki. Nek rada panas mbok menawa ning gondang rada semropot. Walah, wayang kok karo pilek. Alah, senggrak-senggri. Iki ayo padha ngaturke suka parisuka. Wah iya. Mangsiti lelakon. Nah iya no. Wong aku karo kowe biyen wis ana kok. Ning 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 nong. Ning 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 nong. Eto yana sunan nembang tembang aku. Karo rekmo calmo kang pinindo jamo. Aja nekat mayangake wong tuwa. Biyen ngono. Saiki wis ora. Rasa tiru-tiru. Ayo biyen yo. Aku isane ngono. Gendula agenduli apa sita apa ora. Cakono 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 cakono. Rek rek mentore mabur. Kapok Pardi mesti ora kelingan ora. Nah aku cek kelingan di. Oh alah. Pak Kongas, gilo ki ngene wong sing jenenge Magelangan ki ngene. Pantese dadi kancaku mene-mene-mene-men dua lolo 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 lo ing gunas ganes wicarane balung rondon ing kalopo siji loro telu Kang titis pan wagimun nabu ibu.
bun siji loro telu rere rara Pak Oraden. Biyen wah saiki ilang lariane wis. Ayo saiki sesuk ana meneh iki kandhane yen sesuk tokke meneh. Ayo wis kudu sesuk ana. Kebumenan disimpen nang bathuk ping bathuku karo bathuke bojoku payah. Ya dikon ngrewangi tak takoni tlutur ya apal di ora. Wes. Iki ora apa-apa wes, aku seneng. Kowe nyuwun sing anget lho wedange. Nyuwun tulung Pak niku nyuwun anu jaene sing anget niki. Mboten anyep. Aduh. Kajenge rada semropot. Ah. Ayo pada lagon sing kepenak. Gekat mau sore tak karungo kena urungan sing buket-buket. Duh, buket-buket ki apa? Buket ra pau-pau kae lho, sing menul-menul kae. Nek dipecet, lah ya diulek-ulek kae menul-menul lah kae buket. Ya, aku pancen seneng yang lelagon sing akeh. Aku coba tak nyuwun bawa karo Bu Waranggana. Ya bu ya kena, anak ya kena, adi kena, ponakan kena. Heeh. Wong pancen iki sindene ya ponakan, ya anak, ya adi. Iya. Coba aku njaluk sing kepenak, sing apik senajan mau wis muni, gending perkutut manggung. Nek mau perkutut manggung. Wes, sering terus wae, ora usah pelok, angel. Slendro. Slendro dibawa. Men-menak dibawani. Wis bawani sakarmu. Cara saiki ya kena cekikrek ya kena. Nek biyen cekikrek. Biyen ya tra. Cekikrek. Iya. Tibane kutut manggung. Wah, mbok ora ngandel takon karo buka arep ono. Bukar-bukar sura emek kok ya sing ora-ora kaya. Tenan kuwi. Monggo dipun paringi bawa sinten? Sing ajeng bawa. Monggo sing apik mawon, mboten cenak apa-apa, mboten sak dituding kok. Ora dibayar kok ya. Tenane. Ya ora ding. Monggo. Sing apik. Kula tak ngrungokke, kula tak nyumet udut. Ning nuwun sewu dudu kula lintingan lho, kula jadi omah-omah lho. Estu. Mentem ora masa bodho. Kula niki tak anu, pun monggo wiwit. Sembrono kepada yang terhormat Kidalang Sibo Kristowo. Wah, jeneng kula niku ngalih kok sering banget niki. Teng ngriki Sibo Kristowo, nek teng Karanggayam Kristowo Siswa Warsono pindah malih saged. Kami maklufi Dukuh Jatiwiro minta dibawakan lagu Jawat Ayu Banjar Negara. Kijing miring. Apik niki. Nggih, mangkene. Mangkene iki kajenge perkutute. Ketoe anu nembe manak diternak kira-kira iki dadi rada seret. Iya. Ya. Digurah-digurah toh, digurah-digurah men rada plompong. Muni
Hush. Ora. Nggo rotasi. Iya. Sing genah gong enem api-api kok kepenak gendong katang kong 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 jan nah, mantep sapi siji kon sing ora-ora mangga panek mangga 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 engko ndandhi selung wah jan ger metang tanduk kang sa Pak Mitra iki. Pak Mitra apa Pak Mitra? Pak Mitra ora ana. No. Eh kon ngendangi kok ora enek wis. Ya. Soke. Ganti sing teruske ganti wiramane terus wiramara loro ne sing sesek keploki sing apik sing gaki. Oh. Ganti sing nembang. Yo. Perkutut manggung jorengnya menika kangge ngaturi mbok bilih danganing penggalih sedaya para leluhur ingkang bayu lan ngrekso ing krakal khususipun Jatiwira khusus monggo dipun tampi gendingipun perkutut manggung nyableng yo teruske Nyamleng, nyamleng. Perkutut manggung ini gending bian, neng tekan saiki jadi kepenak. Halapok gending apa bayo kepenak, kok iki mau dipunduti apa iki? Ya mesti harap kepenak mengkone, soyo-soyo iki mengkone. Manu,
Dawet, pokoknya dawet terus mesti ayu. Dawet ayu terus disropot. Terus pilek. Soyo-soyo kijing. Nah kijing iya enggak ada wong do tamel kuwi. Wis miring. Wis, ya terus ke. Mangan terus tanduk, wah. Wis. Pakan. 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 Mangan ora, Kang? Mangan apa kok mudu apa buru mangan? Tinggal kebaik badire. Ayo, ayo. Pakan. Mangan. Pakan, pakan, mangan terus. Tanduk terus. Garlimbret. Senajan randedit arang-arang kanggo nek krungu tembang udut manggung ning panggung mesti seneng. Nah, seneng ah wong seni kok. Ya wong seni pancen panganane kuwi kok. Ah wong seni kon mrongos yen nang omah. Asu kecuwe tarpo adol apa-apa adol apa ki ora lunga kanggo ki ya mules. Iya, Nyong-nyong jane dhuwit ora tau lat nyong dhuwit terus. Ning dilalang ora mangkat-mangkat ya. Pengen ngedol perintah bojoku ngana gawarin gadean kenong eh nawane uli juwit mah orang gadean kenong kemih di dalam golok semen lah kenong ini semen ngumah baik liane ya terus yu gorengan diwolak balik kosong aja rakno ya aja bubrah aja wani-wani Tidak apa udah jangono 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 nggak usah bicara biyen biyen ngono kuwi wah jan nek wis ning panggung ngene iki sok terbayang-bayang sing ora-ora sing wis ana ya dadi ketok alah wis
jane si ono ki lumayan kena nggo anu. Eh ora enak. Sing ora ana sedhi rembug marakna dadi mumet nang weteng. Oh, mumet kok weteng. Mumet ya sirahno. Iya, miturut lah kira-kira lah. Kutut manggung ya dong. Kutut manggung. Iya, ana panyuwunan dong. Wah, waduh. Setelah saya buka merdeka sekarang. Duh, kok merdeka? Betul-betul merdeka. Dari sore ada berita hijau, hijau langsung menjadi merah. Ternyata terbukti dalam malam hari ini. Bagi apa-apa. Ampuh. Temenan ampuh. Nun sewo niki, nggih. Matur nuwun niki kula dipun paringi niki. Nah, nggih. Aduh. Matur nuwun sangit. Kepada yang terhormat Ki Jalang. Subuh Kistawa kenging, pun Kistawa mawon nggih kenging. Kula tak matur napa entene, asli nami kula menika sanes Kistawa sanes. Nami kula menika aslinipun menika Wistawa. Niku asli. Sebab kula lahir menika wonten desa Karanggayam. Wetan kecamatan enten jembatan ngetan sidik kinten-kinten 100 meter teng mriku wonten griya Bandung majeng ngidul. Menika dalemipun Simbah Glondong Samso Sastra Pawiro. Kalian garwanipun ingkang kasbat menika Raden Roro wis ora sedamona. Berisik. Nggo dadi kowe katut-katut Raden barang menang apa berisik putune. Oh ya ora. Nggih kula lair teng mriku, nami kula aslinipun Wistawa. Sebab napa? Nami niku kula beto sejarah. Westu menika. Beto sejarah. Kulo lahir dinten Jumawage malam Setu Kliwon. Kulo lahir teng niku. Lahir kulo niku kulo sedi cebong teng biung kulo. Lha kulo umur 3 dinten cebong biung kulo teng wetan griya. Nika celak kalian dapur ning wonten tempat sampah. Wonten teng mriku niku jeblok duka barang napa? Jeblok niku nek mbok kulo kalih kulo menyat kulo pun mboten enten kalih biung kulo. Nah, ning wong boten menyat, boten kena. Sing kena rayate Mbah kula. Namine Wijah. Niku pejah. Bareng diteliti jebul kena serpian besi. Ya kinten-kinten granat napa-napa niku riyen. Mulane kula lair kula dijenengi Wistawa. Ning bareng kula umur 7 taun di sekolahke teng Karanggayam. Jenengan Wistawa ora pantes, Mbak Glondong niku pun pindah Kistawa. Kistawa. Ejaane A ning macane A. Riyen niku wonten huruf Jawa. Nah, pindah watu lawang niki kula pindah malih jenenge dadi A dadi O Kistawa. Wah, ampuh pun iki. Jenenge iki ampuh. Tempu dipundi duwe pacar, tempu dipundi duwe rombongan. Niki jan orang genah niki. Nggih niki. Dan rombongan kami maklufi Dukuh Jatiwera. Minta dibawakan lagu 1 Dawet Ayu Banjarnegara. 2 Kijing Wiring. Ah, nggih. Kijing Wiring menika werni kalih. Menapa Kijing Wiring sing kula sering mirengaken teng radio nika? Mbak menawi niku mbak menawi. Bab nek kijing miring kanggo setunggal menika wonten kijing miring nek ora miring ora dadi jengking. Kuwi ngawur kuwi. Gendeng kijing miring biyen ana. Niki dilagokaken riyen Dawet Ayu Banjarnegara. Dawet Ayu, Dawet Ayu. Iso ora kuwi? Lah iso no. Alah, Banjarnegara kok ora iso, Dawet Ayu, gampang kuwi. Pomo. Kakang-kakang padha plese. Hari ndi yayi? Tuku Dawet-Dawet Banjarnegara. Sekarane jelekit-jelekit. Nembang ki mbok wis nganggo laras. Ah, tuman. Wis, monggo menika Dawet Ayu riyin, ya pun ditanipun panjenenganipun Maklufi.
Juga jati merah, wah Jan, ketoe semangat. Oh, alhamdulillah, wa syukurillah, la la wa la quwata illa billah. Niki pengiki kulon oleh rezeki sing akeh tenan. Mugi-mugi rezeki menika ndayani berkah dhateng kula senajan mboten kathah. Wah, mau sing jare berkah niku mboten sakeh. Wong akeh mboten berkah, akeh bubrah nggih akeh. Ning senajan sithik ning becik ngoten niku nggih akeh mawon. Kula pun percaya panguwasane Gusti Kang Maha Kuwasa. Niku Gusti Kang Maha Kuwasa niku pun napa-napa saged pokoipun ngaten mawon. Kula percaya banget. Ya mulane nek wong sepuh gemien yang tau diomongi kaya kiye. Piye? Wong sepuh biyen. Kiye, urip ki nganggo dasar. Dasare siji iman karo oman, nomor lorone jenang karo jeneng. Wih. Dhuwur kuwi kawruh. Oh, kawruh ora. Ki wong tua gemien ger ngomongi sepele, ning ger dilakoni jajal ngono sih. Upamane apa? Upamane apa, Kang? Siki, mau nyong ngomong ya? Ya, mau kowe ngomong? Iya, nyong mau ngomong kae. Ya, katekne ya, dong. Katekne koyo apa-apa ora digatekke kowe kepiye ngono. Iya, iya, ngene iki ya. Ge, tetokne ya. Sing jenenge iman karo oman. Wong guna gemen cerita. Ana lindu sedina kaping pitu sing kenceng kuwi gondelan waton. Waton kuwi jebule iman, iman karo sapa, iman karo Gusti Allah. Kuwe neng kono. Darani apa wong nang donya sing duwe pangkat dhuwur dhewek nganti sing isor dhewek. Wong sing ora duwe derajat pangkat dong, urip kuwi mesti bakal goleki oman. Apa iya? Ya ngono. Bab oman gue rezeki. Sikin dia pangkat dur dewek ya kepengen dia rezeki sing akeh. Sing dia pangkat menengah kepengen dia rezeki sing akeh. Sing orang dia pangkat ya kepengen dia rezeki sing akeh. Wong tani kepengen dia rezeki sing akeh. Pak kiai ya kepengen dia rezeki sing akeh. Padane lontre kere kae bekal kecu ya kepengen dia rezeki sing akeh. Ya gasinden kepengen dia rezeki sing akeh. Ning rezeki ini gue kudu rezeki sing nganggo iman. Iman kuwi jenenge halal. Ya kowe mikir nang kono. Rezeki sing iman kuwi nambah ridho sekang Gusti Allah kejaba sing ora iman. Buktine apa? Wis diwe rezeki pirang-pirang, barang weruh duit pirang-pirang bidit jit aku gumun. Ya kuwi jenenge wong sing ora duwe iman. Nek wong duwe iman ora klakon kaya kowe. Apa ya hu, ya buktine apa? Kebumen bupati ini dijit. Tuh, ngono. Klekep. Ya iya, kon kurang kepriye wong urip lho ora kena kaya kowe lah jan. Mudane kaca-kaca jaga khusus e ya, karo sinden. Aja seneng lomba lah ya di sini dhewek lomba anake karo lomba bojone lah. Ah saiki jenang karo jeneng. Nah, jenang. Jenang kuwi enake minggir lagi dipangan. Legi. Kremos-kremos mlebung weteng wis ora jenang, bareng metu malah tulek. Wis dadi tulek ora enak jenenge beda. Wis enake mung nganggo lagi diplok tok. Beda karo jeneng. Huh, lari jeneng. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sejegel urung tau kepethuk, ya urung tau weruh. Kaya ngapa priyayine ning tiap detik, tiap menit diucapna. Kuwi sing jenenge jeneng. Mulane wong urip kuwi matine ninggal jeneng. Jeneng sing apik, asma sing apik. Disebut-sebut karo siapa bae kuwi. Oh iya ya, ayo. Ora kowe ndengaren Kang. Kowe iki ora usah perlu khotbah nang kene. Sebabe sih, ki sing di omah tukang khotbah. Ya men ora pamong bersahabat karo ingsun kok. Jenenge kok ingsun-ingsun ke wandane kaya apa? Yo Dawet Ayu. Oh, Dawet Ayu. Thank you.
seger hanya selagi apa iya kakang-kakang padar plesir mari ngendi yayi tuku dawa-dawa te bajanagara sagar joget kang oh iya kendangane joget nyong awas mundur campur duren ay ah ah tang tang ayo ayo ngenteni irama kang iya Uwis ya dong. Uwis. Tekanannya urungnya wangil.